Stu panjenengan pinaringan sehat. Alhamdulillah. Senajan to yo dereng diparingi modot, ya alhamdulillah tasih sehat. Lah bendino ora yo ndonga nek pengen modot. Alah Pak kula ndonga. Heeh. Ndonga pirang-pirang taun sebrene ra modot kok. Mboten dikabulke. Ning gumun kula bojo jenengan kok iso dhuwur lho. Rahayune. Nggih niku danten niku adile Gusti Allah. Nggih. Macange. Disyukuri Mas nggih. Nggih kula syukuri kok ya. Nggih. Syukuri piye. Putrane pinten Mas jenengan? Alhamdulillah kalih. Kalih? Nggih. Nggih. Kalih sinten? Nggih kalih mboke. Nuwun sewu putrane nggih nurun jenengan apa nurun ibu? Nggih nurun kula. Lho. Nurun jenengan? Nurun maksud iki dhuwure ngoten nggih. Dhuwure nurun mboke napa pake ngoten. Dhuwure nurun kula. Nurun jenengan? Ah, kan nurun tanggane dikira bojoku demenan. Bisa. Nurun kula. Nggih alhamdulillah. Nuwun sewu jenengan nggih sunat, Pak. Pripun? Jenengan nggih sunat, Mas. Barataya. Jenengane pripun to macange? Lho kula niki takon kok mbok menawa kok. Lah wong jenenge wani rabi kok dereng sunat ya. Berarti jenengan sunat ta? Nggih sunat. Nindakake sunah ing Rasul. Mboten kula niki mbayangke. Napa? Anune sepiro sunat. Nggih semonten nika macange. Nek sunat kula mboten teng dokter lho, Pak. Lah ning apa piye? Kula sunate mung teng kebon tok. Dipiyekne? Kula pas nguyuh ten kirik liwat wokot. Dicokot ki kirik. Cokot ki kirik niku tok. Lah sementing model ngono lah. Sementing model ngoten. Nggih. Nah, jenengan nama asli sesuai KTP sinten? Nggih Ucek Sanusi. Boten. Sinten niku? Enten ngomah niku kula celukane niku Dion. Dion? Nggih. Ati api men jenenge? Ah nggih. Dion. Dion niku tegese kepanjangane. Kowe nek panjangane? Enten. Dion apa kuwi? Kepanjangane Ngadiono. Alah. Gur Ngadiono kok Jangan ketok gaul ngono. Zaman saiki kok ngat ngono jadi ora patut. Ya Dion. Ben ketok Ngat. Ben ketok keren. Leling ngono lho. Ketok keren ngono. Lah iya. Alhamdulillah saged pinanggih malih. Alhamdulillah. Malih jenengan. Nggih. Mas Agung. Nggih. Jenengan sering sowan teng Rancang? Alhamdulillah macange. Nggih. Kula hitung niku teng Rancang mriki. Heeh. Nembe niki. Mosok cegak mung sragen ngono lagi. Nggih nembe niki kula teng Nggih. Rancang. Mas Ucak, Pripun? iki ada sinden 6. Coba ditanjake ya. Aja dikapake sinden 6. Ya kon nyanyi mosok kon turu. Oh, tak kira ya dipangan kok. Ya duet kali jenengan ngono. Oh, ngaten. Coba iki Nggih. ditampilke sik Sik pundi? genduk Yovika. Nah, isih. Yo Yovika sampean ngerti sing ndi? Yovika. Heeh, sing ndi? Ngerti ra? Yovika iki agem kanca tinggal iki. Heeh. Kuwi mbokku. Yo Mak Sinah. Ora enek sing percaya. Wong piyayi sepuh kok jeneng Yovika. Sing pinggir dhewe mepet dalange nomor 2. Oh, sing niki. Ah, ya nduk berdiri disepoti Cak, ya Cak. Ya. Dijak omong-omongan, nek omong-omongan iki nyawang rai. Siap macange siap. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Mas Uncek niku. Nek omong-omongan ki mata dengan mata, bibir dengan bibir. Ya. Siap Nggih. macange Ya. siap. Sugeng dalu, Mbak. Yo, Vika. Mripate niku teng mriki lho, Pak. Napa? Jenengan nameti napa? Sing mbok sawangi apa nek jagongan ki lambe karo lambe ora kok. Lah nggih jenengan mau tirosne lambe kalih lambe, Heeh. mripat kalih mripat. Lah iya. Rai karo rai ki adep-adepan kan ngoten to. Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai ki an. Jenengan niku ngadeg ngoten lho.
Ngadeg. Mbak pun pol Mbak.